Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Istaghfirubakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haqqan Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyati wa alihi ajmain. Wa husan sultanu ala sayyidina syafil qati asjalani radhiyallahu wa auliyati sinar miswati tamanhuri wa rami Muhammad wa fawiyir min asrari wa khaliqul ihsan wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wa sallamul fatihah. Wahuson saya sebagai wasan Imam Ghazali, wasan Syekh Ahmad Al-Badawi, wasan Romi Sirot, wasan Pak Suwandi Ibrahim, wasan Pak Kasianto, wasan Raja Masita Tirakanta, wasan Raja Mas Haris Mardianto, masih tantang guru-guru kita laumul Fatihah. Wahusan yang juga wasan yang Imam Sujono, wasan Banang Juwana Dikojo, lantas kali kita lan para kita saya dumugi Nabi akan ibu Siti Hawa laumul Fatihah. Wahusan cikal bakal kang babat laumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khususon rasahat kiamun yang wong jaga bayi keluarga kita. Nuria kita, anak putu kita saya dumugi mijanten yaumul kiamah. Mugi-mugi dipun dadosaken alipun Gusti Allah ahli ngatipun paringi ridho rahmat hidayah, ahli ngatipun paringi rezeki kang kathah ingkang mlumpah ruah manfaat barokah fi dini wa dunyal akhirah. Lan al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sekedhik damel pengiling-iling. Niki dhuwur senes bak tapi alif. Niki di bulan balen ini kersane hafal ringkasan. Alif tondo eneke akadiah. Akadiah niku ngalam, alam sing enten Gusti Allah. Sing diarani Allah niku kudu wujud tunggal, urip tunggal, rasa tunggal. Nggih. Lajeng sing diarani Gusti Allah niku kudu zat jati, urip jati, rasa jati. Terus sing diarani Gusti Allah niku kudu enek zate diarani zatullah, kudu enek uripe diarani nurullah, kudu enek rasane diarani sirullah. Jadi zate enek uripe enek rasane, terus eneke kudu sejati, maksudnya enek kudu sejati, al hayyu al qayyum, urip tanpa diuripi, enek tanpa diciptakne, terus keadaane utawa niku kudu tunggal. Dalile kul huwallahu ahad. Berarti tampi nggih? Pun ringkas. Lajeng niki bahas bak. Bak niki wahdah. Wahdah niku ngalam niku sing enten Nur Muhammad. Oke, terus
Yang diwastani Nur Muhammad niki kawula sejati. Lek awake dhewe niki kawula majazi. Majazi niku ayang-ayang. Dene keng diwastani damel contoh srengenge jam 12 awan iku Nur Muhammad, gambar sing ning jero ember enek banyune niku mboten sing asli. Contoh malih lawang suli niki ana srengenge jam 12 awan. Ning latar enek ember kabeh 100, ember 100 iki diparingi banyu. Pas jam 12 awan, gambare ning ember sing enek banyu niku gambare srengenge enake 100. 1 tambah 100 totale 101. Nah, niki Nur Muhammad, niki manungso. Lah, menungso niki kawula majazi ayang-ayang sing sejati kawula tenan niku Nur Muhammad. Iki secara hakikate. Secara syariate awake dhewe kawula nyatane ya rumangsa enek. Nur Muhammad nggih kawula, ya nggih enek. Nah, kita niki sing dipundhut hakikat. Tujuane hakikat mungkin namung la maujuda illallah. Sedanten mboten enten sing enten namung Gusti Allah. Pun. Bunti menghapus ini, Pak. Hingga hilang. Dalam? Bunji, matur bangun. Pun, lawang suli. Terus Nur Muhammad niku kawula sejati. Ceritane niki enten Allah iki enten zate, enten uripe, enten rasane. Terus Nurullah uripe Allah niku utawi Nurullah nggih. Nurullah itu metes dadi lintang juar. Lintang juar akhirnya dados Nur Muhammad. Reng-rengane Allah iki dibaratne wong lanang. Lintang juar niku tulang rusuk. Nur Muhammad niki Ibu Siti Hawa. Ibu Hawa. Jadi lintang juari apa upama nggih contoh menungso niku tulang rusuk. Jadi enake wong wedok niku ora langsung kun fayakun dadi wong wedok mboten. Nabi Adam turu, disempal iga wakase, terus diseleh sandinge kun fayakun dadi Ibu Siti Hawa. Semono uga enake Nur Muhammad niku krana lintang juar. Lintang juar kudu metu dhisik. Lah lintang juar ra metu Nur Muhammad mboten wujud. Nah, lintang juar nyun sewu sik. Iga wekas gitu. Ini kan sempalane yang lebet. Pramila iga wekas iki mboten sejatine menungso gitu. Masalahnya kan sebagiannya jasad. Masalahnya jasad ya enek tangan, ya enek sikil, ya enek kuping, ya enek sirah, ya enek rambut, gitu. Jadi sebagian. Lah lintang juar iki jane sebagian saking Nurullah. Contoh enek lampu, ya. Lampu niki empan cahayane lampu niki diarani Nur Muhammad. Nah, cahaya niki sebagian sangka listrik. Gitu. Jadi enake cahaya lampu niki nggih cahaya niki ini kan metune sangka listrik. Tapi setrume listrik apa padha karo cahaya niki? Mboten to? Kula coba ningali sing kagungan korek jazz, korek setunggal mawon. Nggih, babadi mawon. Nah, niki. Lek jaman riyen gitu. Enten batune terus enten apa nih? Bensine nggih. Nah. Lek riyen kan batu kalau wesi to nggih. Tempuke watu kali wesi niku akhirnya metu cahaya to. Gitu. Sing riyen jes sampai kejuk kadang mboten metu cahayane to nggih. Kulo ndelok tangket. Ketika niki watune diunyerne gesek kali batune. Akhirnya metu cahaya.
cahaya niki apa batu karo mesine sing ditempukne dunyerne wau. Kan senes to. Tapi metune cahaya ini kan krana geseke besi kali batu sing cilik ngono lho. Kan enten batune cilik to riyen. Nah, dadi cahaya niki medale saka listrik, tapi cahaya ini dudu listrik. Tapi enek hubungane. Saged tampi? Nah, semono uga lintang juar iki medale saking Nurullah. Lintang juar medale saking Nurullah. Tapi hakikate Nurullah apa lintang juar? Sanes. Masalahnya pun contoh malih. Enten HP dimpakne. Terus enek cahaya. Cahaya niki kali setrumen jero batune HP. Sami napa mboten? Mboten sami. Anamung cahaya niki nuduhne lek HP ini enek uripe, enek setrume. Setrume batu ora kaya cahaya iki. Tapi kena ruruwa lek batu sing jero HP urip kuwi enek cahaya. Nah, jadi lintang juar ini kene diarani ibaratnya tulang rusuk, sakwise tulang rusuk disabdo akhirnya dadi Ibu Siti Hawa. Lintang juar ini cahaya. Akhirnya disabdo dados Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad niki medale saking Nurullah. Nah, Ibu Siti Hawa medale saking tulak rusuknya Nabi Adam. Iki mantep ngoten. Malih Nurullah kali Nur Muhammad kumpul 50.000 tahun. Sakwise 50.000 tahun akhirnya dawuh alastu birabbikum Nur Muhammad jawab bala. Nur Muhammad apa aku duwe pangeranmu? Nggih, panjenengan pangeran kula. Sampunipun niku Nur Muhammad sujud ping 5 suwene sasujudan 10.000 tahun. Jadi Nur Muhammad sujud ping 5 suwene 50.000 tahun. Lah, 5 niki minangka kode etik awake dhewe diwajibne salat 5 waktu. Nyapa Nur Muhammad sujud krana nyukuri wis didadekne dadi Nur Muhammad. Semono uga awake dhewe didadekne menungso, tandha syukur ade ya kudu salat. Lah ade dadi menungso mboten salat niku kemelet. Gitu. Nabi Muhammad sempurna tasih salat, lah ade wong duwe dosa kok ora gelem njaluk ngapura, luwe-luwe dadi menungso kok ora syukur. Kagem pamirsa sing mirengaken YouTube, monggo lek ngaku muslim salat. Nggih. Ditingali niki. Pun. Sameneika nerangaken masalah sin. Sin iki tandha wahidiyah. Nah, wahidiyah niku catetane ngalam saisine. Dadi sadurunge Gusti Allah gawe ngalam saisine, Gusti Allah gawe cerita dhisik. Upamane skenario ne sing digawe apa dhisik, terus bar kuwi apa, ngalam enak apa, sing mlebu surga sapa, sing mlebu neraka enak. Iki tatane niki. Dadi sapa sing bakal dadi roh sing dadi roh kewan, sing dadi roh manungsa, sing dadi roh malaikat, mriku pun enten catetane. Pamela cerita teng alam dunya niku nderek wahidiyah. Kados ade sobek mriki ditulis sobek. Awake dhewe seneng mriki ditulis seneng. Dadi awake dhewe gur mratekne skenario Gusti Allah. Dadi lek dikek cerita seneng, aja nemen-nemen engko pas susah sambat. Aja nemen-nemen lek dikek susah ilingo sok bakal diwehi seneng. Dadi lek diwehi seneng ya kudu syukur, diwehi seneng aja nemen-nemen kelewat wates. Diwehi susah ya aja nemen-nemen sambat, diwehi susah ilingo Gusti Allah bakal ngwehi penak. Nah, cerita iki pun ditentok ini. Nah, pramila wahidiyah niki lek didamel kitab niki banyu sor boten. Jajal ngarang kitab piye Gusti Allah dadi malaikat. Enten niki? Kan dereng enten to nggih. Ketelasan umur wong bahas fikih sampai mati dereng rampung kok. Kitabe akeh, diriwangi selawatan, diriwangi tirakatan, diriwangi apa belajar tafsir, terus belajar fikih, belajar ngakoid. Niku mawone di kelas wekdal sakte dalu siang nyambut damel wekdal ngedum-ngedum. Kok ati bahas piye gawe malaikat? Kok arep gawe kitab bahas jin piye? Kok arep bahas piye Gusti Allah gawe napa?
gawe wit, kok bahas Gusti Allah gawe kewan. Gusti Allah gawe kewan siji, tapi wernane enek sing asu, enek kucing, terus enek iki piye kok iso dadi asu, kok iso dadi kucing, iso dadi iwak, kok iso dadi pitik lho. Nutut wekdal ngarang kitab niku. Mboten nutut ta nggih? Nah, pramila lek ngertos ngeten niki, jane kita iki duwe ilmu gur tuwiti banget. Duwe titik banget nek kemuwel karo gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengen dimulai monggo pinara, gur dipinara wis kemuwelat. Sepiro ilmune niki lho. Jadi kagem kita lek nyadari ngeten iki, kita iki bagaikan hamparan debu di tengah hamparan debu di tengah padang pasir. Kita iki mboten saged napa-napa. Pramila ngertos ngeten iki, monggo mboten usah takabur. Rezeki, kepintaran, derajat, kehormatan sedanten disirnakne. Aja diaku, aja damel kemlelet. Niku lho wong mboten enten apa-apane, gitu. Nah, niku dereng piye Gusti Allah gawe ngalam donya. Piye Gusti Allah gawe alam kubur. Piye Gusti Allah gawe surga neraka. Kek beda-bedane piye. Telasan umur kira ngarang niku. Wong fikih mawon nek pun pinten tahun gitu dereng katam-katam to. Ya. Enten mabadi fikih, enten Fathul Qorib, enten Ingana, enten Bajuri, Fathul Hal. Alah, niku mawon Fathul masih gedhe ngetene dereng. Lah ngeten. Lek kita ngertos ngeten iki, pados ilmu sing sak cukupe mawon. Kita bidal mboten ngertos, Bang. Kapan wangsule? Terus kapan kita ibarate mangertosi saiki napa benjing, napa kapan mboten ngertos. Pados ilmu sak cukupe mawon. Mboten usah kabeh diayahi, ora mampu. Niki tenan niku. Saged dipun tampi? Pun. Dadi intinipun sin niku tandha entene wahidiyah. Wahidiyah catetane Gusti Allah ndamel ngalam saisi sin. Pramila teng mriki kita lek ningali entene namung syukur. Syukure pripun? Alhamdulillah didadekne manungsa. Cobi jenengan teng mriki dicatet dadi kewan, dilairne, dilemokne, basa gede dibelah. Dadekne kayu diopeni sampe rata tahun akhirnya digreaji gitu. Akhirnya damel dandanan. Nah, awake dhewe wis didadekne manungsa, ngentek-ngentekne kewan, ngentek-ngentekne kayu, ora syukur awake dhewe niki. Gitu. Jadi alhamdulillah dadekne manungsa. Kaping kalih didadekne Islam. Niki. Alhamdulillah. Kaya awake dhewe lahir keri dhewe umat Kanjeng Nabi Muhammad, umure cekak, awake endek-endek, tapi Islam. Tapi wis sugih, ganteng, keri dhewe tapi jaminane neraka. Mboten Islam pripun? Islam dukne malih dadi NU. Utawi ade niku Ahlussunnah wal Jamaah. Rezeki to niki. Maksudnya napa? Islam Kanjeng Nabi niku dipecah dados 73 sing iso mlebu teng surga namung siji. Nah, sepaham kula nate pados ilmu, pados pengalaman, nggih pundi-pundi sing diarani mlebu surga niki namung Ahlussunnah wal Jamaah. Wal Jamaah. Ahlussunnah iki Al-Qur'an, hadis, sunnah niki wal Jamaah niki hadis ijma'. Berarti ini gelem ngakoni Qur'an hadis, gelem ngakoni ijma' qiyas niku Ahlussunnah wal Jamaah. Kok gur Ahlussunnah tok Qur'an hadis? Ngapunten mlebu 72 mlebu. Masane apa? Nuwun sewu. Awake dhewe saiki kudu gawe Quran hadis, ora sak ijma qiyas. Lek ora nek ulama, piye tekone Quran hadis niku to nggih? Mosok langsung lahir langsung nemoni Kanjeng Nabi gitu. Saniki ade 1446 Hijriah nggih. Mosok ade lek lantaran ulama niki iso langsung asal Quran hadis saking Kanjeng Nabi. Kan mboten mungkin to. Awake dhewe mesti ngliwati para ulama, para ngarifin, para kiai. Jadi ada kudu ngakoni kudu enek ijma' ki. Iya. Lek enek ulama piye lek arep maca keterangane piye ngono. Kok ora doyan hadis karo ijma' qiyas niki. Saged dipun tampi. Lah niki lho sing gelem terang-terangan Ahlussunnah Jamaah Quran hadis niki NU. Lah niki lho berarti nek wis Islam dadekne menungso Islam NU luwe-luwe manggene Indonesia. Ini rezeki luar biasa. Tapi panjenengan dateng Arab namanya Sunnah. Sunni teng Irak manggene. Perang mawon gitu. Palestina niku enggak kata enter Sunni nih. Tapi nggih perang mawon.
Syukur pundi kali panjenengan? Padha-padhane Ahlussunnah wal Jamaah, siji manggen Indonesia, ping pindho manggen Palestina. Syukur pundi panjenengan? Indonesia to nggih. Senajan manjing, senajan to omahe mlebu bank, montore sik mlebu bank. Tapi manggen Indonesia niki rezeki. Aja mak sing dadi ukurane donya, aja sing dadi ukurane bondo, sing dadi ukurane iki lho. Kita didadekne wong iman itu. Lah ngoten sugih to nggih. Nah niku saged dipun tampi? Pun. Dadi intinipun Wahidiyah niku nerangaken masalah skenarione Gusti Allah, skenario. Ceritane. Sama dipun tampi? Alhamdulillah. Sakmenika bahas masalah mim. Mim niki diwastani roh idhofi. Roh idhofi niku jane wonten sekawan. Hayat, irodah, ilmu, kudrat. Hayat, irodah, ilmu, kudrat iki Gusti Allah. Jadi sing urip Gusti Allah, sing sir Gusti Allah, sing ngerti utawa sing pinter nggih Gusti Allah, sing maha kuwasa niku Gusti Allah. Niki pondasi awake dhewe niki kudu tauhid niki. 24 jam lah mau juda ilallah sing ana Gusti Allah. Lek pun tauhid Allah sing urip, sing ngerti, sing pinter, sing kuwasa Gusti Allah. Adi mboten pareng sampai aku iki pinter mboten pareng. Kados wayang nyuwun sewu, pangapunten nggih, pangapunten. Kita iki sing dituntut kados wayang 24 jami mboten rumangsa urip, mboten rumangsa sir, pinter, kuwasa. Tapi umumnya tiang akali rumangsa pinter, atine ya bangga, aku lho pinter tenan gitu. Terus teng niki rumangsa napa? Kuwasa, atine ya milu-milu. Nyatane kae lho, anak aku apa iso dadi masjid kae. Anak aku piye selawatane, karena aku piye kae pengajian. Niki. Jadi rumangsa iso ngatur masjid, ngatur jamaah, ngatur barang. Ini dia kudu disernakne. Jadi sing berhak muni urip, muni sir, muni ngerti, muni kuwasa niku namung Gusti Allah. 24 jam ade mboten pareng. Lah niki lek tiyang pun tertanam tauhid, mboten wonten ngentai tiyang, nyenggaki tiyang, ngelokne tiyang takabur, rumah malapi mboten wonten. Nah, aku boy ora genahe ngono lho. Lah nggih. Mboten napa-napa. Lah, pramila sifat hayat irodah niki kagungane Gusti Allah, tapi niki munggih ulama larangan. Sing diwastani larangan iki mboten kenging di jekne, diterangne, disampekne. Niki mboten kenging. Masalah napa? Alasane akal niku mboten mampu. Contoh awake dhewe sing genah-genah nerangne masalah angin hawa niki. Ade jane ngerti lek uripe nggih hawa, utawa lek ra ngono nggih oksigen udara, utawa adewe pas awan-awan nek semilir, panas-panas akhirnya nek angin. Isis gitu. Oh, ngenek iki lho pipi rasane anges ngono ya. Jane ngerti tapi njajal jenengan tingali. Wah, iki rupane abang, wah iki lanang, wah iki angin iki wedok, wah iki dine. Akal mboten mampu to nggih. Niki namung pengen nerangne makhluk. Dereng nerangne Gusti Allah. Gusti Allah gedine sepiro ya? Gusti Allah nang wedok ya? Gusti Allah manggene ning ndi ya? Jare Gusti Allah ra butuh wektu, ra butuh panggenan. Terus ning ndi Gusti Allah ya? Ini kan mboten mampu. Pramila lek kita pun bahas kan nyeritakne uripe Gusti Allah. Niki kita mboten saged. Terus malih. Niki wawan wayang teng tembok gitu. Terus kula pundhut. Enene wayang teko mriki niku nuduhne kula wau sir njupuk wayang. Gitu. Tapi njajal pengen dilogika digenahne. Wujude seri pripun? Mboten kenging to diilmiahne, diterangne, dijelasne kan mboten kenging. Tapi kan kenging dirasa rasane. Semono uga sifat ngerti ngoten. Oh ngerti. Oh jenenge Gatotkaca iki anake Werkudara. Werkudara niku Bima. Kan ngerti to nggih. Oh iki padang krana enek lampu. Kan ngerti to nggih.
Oh, iki peteng berarti ini listriknya mati. Sifat ngerti ini kenging ditinggali kelawan ripat. Terus akal diwujud nih. Apa ngapa ireng sifat ngerti niku? Mboten nggih? Semantuk ugi sifat kuwasa. Lah, enek kula iso nyekel wayang ini, berarti ini kuwasa iso nyekel wayang. Ora kuwasa kula teng amben stroke ngeten Mas. Senajan to enek wak pitik nyekel mboten saged. Senajan enek bojo ayu arep ngambung ya ora iso. Berarti sifat kuwasa kan mboten enten. Tapi enek sifat kuwasa. Kula ning kene enek cewek utawa enek bojo diambung utawa enek apa-apa dicekel utawa sing mlaku. Berarti kan nudune kula iso mlaku, iso nyekel, iso ngambung. Tapi wujude kuwasa iso mlaku niku wau kenging didelok. Mboten nggih? Pramila niki kode etik. Kok kita sowan gane Gusti Allah niku kok ade sik rumangsa urip, rumangsa sir, rumangsa ngerti pitu, rumangsa kuwasa, ade dereng kepanggih Gusti Allah. Kode etike awake dhewe lek kepanggih Gusti Allah rasa niku pun sirna. Rasa niku lirem. Kepanggih Gusti Allah niku ade ora rumangsa urip. Kepanggih Gusti Allah ade wis ora duwe sir. Kepanggih Gusti Allah pintere awake dhewe ngerti ade mboten krasa. Kepanggih Gusti Allah ade niku mboten rumangsa kuwasa. Padha wayang ngeten iki. Wayang ning ngeten iki. Niki wayang apa urip to niki? Wayang kan mboten rumangsa urip. Jajal lek enten TV, dilebokne TV dalange mboten disuting lho nggih. Iki bare TV. Kaya-kaya Gatot Kaca ya urip, iya ta. Kaya-kaya Gatot Kaca ya sekti. Gitu. Tapi bahasa hidup nih ora rumangsa. Pramila lek ning jero TV niki secara syariat, secara akal ade pareng. Aku ya ngerti, aku ya kuwasa. Tapi aja dilebokne sampai teko jero ati. Teng jero ati ade mboten pareng rumangsa barang-barang. Saged dipun nampi dan niku intinipun mem niki nerangaken masalah napa? Masalah urip, sir, ngerti, kuwasa kagungane Gusti Allah. Niki jane dibaratne kaya kloso. Klosoe digelar, dibuka, dibeber ngoten. Lek ade mboten buka ngeten niki, ade sowan ngene Gusti Allah bingung. Jane kloso iki enek gambare apa to? Kloso iki kena digawe apa ora to? Kan bingung. Tapi bahasa dibuka, oh klosone tibae kena dibeber. Oh, kloso iki enek gambare kembang, enek gambare wong, enek gambare gunung. Maksudnya apa? Lek iso beber terus roh, nggih. Niku mungkin malah iso gulung. Ngerti carane gulung. Lek ngerti carane niki, berarti ada ngerti carane bali ngene Gusti Allah. Tujuane buka niki awake dhewe ben roh Gusti Allah, ben cedhuk Gusti Allah, ben bali ke datang Gusti Allah. Pramila innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sangka Gusti Allah bali ngene Gusti Allah. Sangka Gusti Allah bali ning surga. Sangka Gusti Allah bali neraka. Tujuane awake dhewe belajar bismillah niki supaya ya mlebu surga iso kepanggih Gusti Allah. Umume benjing sing teng surga niku namung mlebu surga mboten saged kepanggih Gusti Allah. Nggare ora tau goleki Gusti Allah, sing digoleki fakih, sing digoleki ampuh amalane, sing digoleki pomo tirakat ben kabul hajate, sing digoleki ganjaran oke ben mlebu swarga. Padha karo pengen umpama anu wis tak melu wali maneh wis ya. Ning kono enek makame, enek jajane, enek elektunane, enek kiyaine. Tapi mboten share. Jane sing duwe hajat ki sapa to? Nah niki. Jadi pramila bismillah niki berarti koso dibuka ya kudu iso nggulung. Awake dhewe kudu ngerti ceritane piye kok ngene Gusti Allah. Terus lek ngerti ceritane ngene Gusti Allah ya kuwi dalan sing didamel bali ngene Gusti Allah. Nah, ngeten iki pun fikih mboten kepikiran. Pun. Lajeng niwau dhewe-dhewe alif, ba, sin, mim. Sani kumpule sin kali mim. Jenenge samun. Jeneng. Jadi sin kali mim niku jeneng. Nah, padha karo sin kali mim niku pun teng alam muhdas niku napa film saka teng skenario nih. Jadi mem niki wahidiyah,
Sin kali mim niku filme Wahidiyah. Pun. Sin kali mim niku nudune ngalam enek kabeh kathah. Ngalam arwah, ngalam misal, ngalam ajsam, ngalam insan kamil, ngalam dunya. Dunya niku dibagi wonten 3, dunyane malaikat, dunyane manungsa, dunyane jin setan iblis. Wis lajeng ngalam barzah, ngalam kubur, ngalam akhirat. Akhirat ini dibagi enek 2, surga, neraka. Jadi sin kali mim niku nerangne ngalam arwah, ngalam misal, ngalam ajsam, ngalam insan kamil, ngalam dunya, ngalam barzah, ngalam kubur, ngalam akhirat. Niki sadèrèng kula lanjutaken. Niki saged dipun tampi. Insyaallah nggih. Lain hal ini bahas napa nggih? 30 juz. 30 juz intisarine disalat teng Al-Fatihah. Al-Fatihah intisarine disalat teng bismillah. Bismillah intisarine disalat teng ba. Kok paham ba? Berarti ini pun paham 30 juz. Pahame teng pundi? Karepe pundi? Maksude niku pundi? Saya jenengan tingali. Ba. Sangka ba niki enek jenenge Wahidiyah. Sangka ba nerangne Gusti Allah niku urip, sir, ngerti, kuwasa. Sangka ba akhire enten ngalam dunya saisine. Kan ngeten. Enake dunya kan mesti enten skenario. Skenario niki metune saking ba napa mboten? Saking ba to nggih? Terus jenenge sifat urip, sir, pinter, kuwasa. Berarti hayat, iradah, ilmu, kudrat. Berarti ini Gusti Allah niku urip, sir, pinter, kuwasa. Lek ora enek Nur Muhammad, konangan apa mboten Gusti Allah niku? Mboten konangan. Pramila kok ndamel contoh. Eneke anak niku nuduhne eneke wong lanang karo enek wong wedok. Masalah apa? Sing iso gawe anak lanang mesti wong wedok karo wong lanang dadi siji. Akhirnya dijuluki bapak kali ibu. Lek ora enek anak jeneng bapak kali jeneng ibu niku mboten enten. Pramila anak niku tuduh eneke bapak kali ibu. Pramila eneke Nur Muhammad niku tuduh Gusti Allah niku enek terus konangan. Lek ora enek Nur Muhammad Gusti Allah niku enek tapi mboten konangan. Lek ora enek anak wong lanang karo wong wedok pangga enek. Tapi nggak kena dijuluki bapak, nggak kena dijuluki ibu. Nah, lek ngoten kan berarti ini sumbernya kan panggilan Nur Muhammad. Terus malih ngalam saisine, ngalam arwah, ngalam misal, ngalam jalan, ngalam insan kamil, ngalam dunyane malaikat menungso. Ini kan jane kan diringkes diterangane teng 30 juz gitu. Jan undang-undang Quran kan jane bahas masalah arwah genten, ngalam misal genten, ngalam menungso langkung malih. Fikih gitu diterangkan Al-Qur'an, hakikat diterangkan Al-Qur'an, ilmu pertanian teng Al-Qur'an nggih wonten, ilmu kedokteran teng Al-Qur'an nggih wonten. Nah, niki manggene teng sin kali mim. Lah, sin kali mim niki kan medale saking Nur Muhammad. Lah kan leres to. 30 juz intisarine Al-Fatihah, Al-Fatihah intisarine teng bismillah, bismillah intisarine teng jadi namung ngoten. 30 juz ini namung menguraikan kilo beras. Oh, beras tak nggih tepung. Oh, beras wis tepung nggih jenang. Oleh jenang tak nggih susu apa nggih liya apa mung nggih apa nggih apem nggih negosari jane ngoten. Niki pokok-pokoke. 30 juz niku jane namung menguraikan bismi niki. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi teng Jawi jarang kang nerangaken. Pramila niki alhamdulillah kita termasuk Gusti Allah sing diparingi. Masane apa teng Jawi kathah umat Gusti Allah tapi mboten diizini kan mempelajari bismillah.
sak sobek-sobek awake dhewe, sak seneng-seneng awake dhewe, tapi ade tasih diparing kesempatan kenal bismillahirrahmanirrahim. Mulane aja gampang kepecut wong. Oh, kae kelakuane elek. Oh, kae bajingan, kae maling, kae wong elek. Ku mesti. Oh, kae kiai, kiai Habib, oh kae tukang ngaji, wis regep salat, ku mesti apik niku. Gusti Allah lek nutupi niku luar biasa. Saged dipun tampi. Dadi dununge 30 juz kok manggen teng bismillah tibake nggih iki dununge. Lek mboten enten Nur Muhammad, Quran 30 juz mboten wonten, lek mboten enten Muhammad ngalam sak isine niku mboten wonten. 30 juz niku jane gur namung nerangaken cerita teng alam donya niku lho. Oh lek urip hukume iki, oh lek dagang hukume iki, oh lek maling hukume iki. 30 juz kan nerangne. Kayak 30 juz niku upama didelok nyon sewu. Iki upama di ilmiahne malih. Bak gitu. Niki diterangne 30 juz gitu. 30 juz niki tasik ditafsiri kados Munir, Jalalain. Munir Jalalain niku tasik ditafsiri malih sebagian ngakoid ngakidatul ngawal, bagian fikih, madhhabi fikih. Sebagian pertanian, perdoran. 30 juz tibake sik gemblengan. Niki lho, ilmu Gusti Allah begitu napa luas niku. Negara ilmu Gusti Allah niku. Tapi adhe rada syukur titik senajan tak ilmu Gusti Allah akeh, gitu. Ajenge mempelajari ketelasan wekdal, yo kesempatane ngedum-ngedum rakitan budal bojone rada mecucu, teko ngaji rada ngantuk, tapi adhe langsung entuk sing iki lho. Padha karo nyekel ATM, padha karo nyekel duit sak koper. Kan rasa nggo sak koper yo ATM jadi penak. Upama dicolong ATM langsung lapor bank, diblokir, duitnya aman. Tapi lek beto sak koper, jenengan repot. Maksudnya piye beto duit sak triliun atau sak M sak koper jenengan repot. Dununge namanya ngeten. Lek panjenengan pengen ngejar, wah aku saya tak ngaji fikih, aku tak ngaji ngakoid, aku tak maca selawatan kan. Allah panjenengan ki kesel tenan. Awan dereng nyambet damel, dereng kali guyon yugone, dereng yugon kali garwane, dereng yuga kali tanggane, dereng wae dolan terus kesel aja. Saged dipun tampi? Tapi pada ATM mawon itu lho karepe niku. Saged dipun tampi nggih? Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala nuril anwar wa silah asrarwati yakil akhir wa miftah babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil muhtar wa lil adhar wa sabil ayang atidan tali. Allahumma filana dzunubana wa liwalidina warhamhu ka rabbana sihoro. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal magatil muqarrabin bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi al-Fatihah. Akhirul qali ihdinas mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.